Muga-muga sasingkas panen. Kayak yo aja wit jago karek bulung-bulung ae. Oh, jan lele pakan ya apa-apa. Oh, masuk kok kayak. Hmm. Urung ae makan bolo, ayo ae makan jam 12 awan. Luwih tenanan baru dipakani. Dikuras neh ben sehat ben sehat awake lele. Ya rasa ya iwak ya muga-muga ndi sing hasil dhisik didol dadakne duit golek neh ngupet ngono wae lho kok gak dijalani entuk piro ya mbah bati apa ora sing penting berjalan dulu. Oke, alhamdulillah.